Bapa Teguh kuwi mau tenan, Nduk. Bapa Bayu arep nimbali sapa wae kasembatan Pak Anom mbok 3 dina 3 bengi. Bayu Waji mbok 4 dina 4 bengi kelakon, Nduk. Ngono. Apa to sebabe kur dalang alek? Sebabe apa? Kajaba rada ngirit. Iya. Merga ya kuwi mau ana bab sing ora iso diaturake. Ya kuwi mau nggone paseduluran ing antaraning aku kelawan panjenengane Mas Bayu, Nduk. Ngono, Mak. Iya. Wah, matur nuwun. Matur nuwun sing tanpa upama. Iya. Sowan ngabiyantara mring karasaning para punden ya, Mak. Iya. Matur nuwun kelawan penggemaring awake dhewe, Nduk. Blek dina semengko ya kuwi mau mapan ana ing Kademangan Ketrep kene. Weh, ngono, Mak. Iya. Ana ing Kademangan Ketrep, Kecamatan Jiwan, Kabupaten Madiun. Iya, sembah nuwun. Panjenenganing Bapa Demang Ketrep kepareng rawuh, Bapa Demang Teguhan, Demang Sumberjo. Ya kepareng rawuh, Demang saantero kepareng rawuh, Nduk. Ngono, Mak. Panjenenganing Mas Bayu kuwi mau akeh memitrane kok, Nduk. Ngono. Tumraping Mas Bayu ya kuwi mau mungsuh kuwi mau siji kuwi mau kakean ning sedulur 1000 kuwi mau kurang, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Mungsuh siji kuwi mau kakean ning sedulur 1000 isih kurang ya, Mak. Iya. Kuwi panjenengane pancen ya kaya ngono kuwi. Iya. Mula kang saka kuwi, Mak, timbangane ana tembungan kakean gunem sing tanpa guna, dina semengko ditanjake dhisik. Tanjake dhisik. Ya kowe mau Mas Gareng, Nduk. Ya, diunggahke no panggungan serampatke to. Yo. Hey. Oka, to. Siar.